ing cekar jagat bahwa langgeng abot sangane pangingsun ngembon dawing Kanjeng Rama tumenggung jae krana sepisan pangingsun yaiku gladi joget lawung para putra tamtama sewanci-wanci ana katimbalan kanggo lelenggane praja ampun ngantos suci wani kang kaping pindho pangingsun yaiku mbiyantu olah kridane prajurit tamtama Surabaya sak mongso-mongso ana musuh sangka patmanca negara ampun ngantos dilengkaraken Kanjeng Rama saking kursi gading mesondanu amung cekap Dimas Sawung Sari klawan Dimas Kang Mas Sawung Rono pengadeg tengah pengadeg ing Kang Kurna kok gondo harum gemeb biar ana sak tengahe pendopo agung kaya-kaya Harjuna liwat nanging senes Harjuna liwat ya iki kang diarani Dimas Sawung Sari Kang Mengku Tejo sejagat Kang Retno Moli sejati maripat panggil nyawai mantuke tunggali rasa sak meneng tegur rumah sani manusia Kang Mas kulai Kang Soan Kang Mas Saung Sari dina iki tak utus adek sayembara sapa kang bisa ngalake saunge putra kandhan Surabaya bakal tak ganjar tanah Sigaris Mangka paribasane ya gene ora ana suwanana gone paregolan drang wetan kutha Surabaya oh yen kaya mangkono jelas sikap bae kawula cilik ora ana sing wani klebone patemboyane cilik sopo kae gemeruduk tanpa laratan mbok menawa iki pawongan sing bakal ngerboni soan Kang Mas Dimas Saung Sari inci alam badhe ngaturaken sugeng pangabekti mugi kunjung wonten ngarsa panjenengan Kang Mas tak terima Dimas Saung Sari puja pangestu Kang Mas tampan ana inci kula trami asto kekali mugi dados jimatis selamine pun dalem gesang Kang Mas. Dimas Saung Sari. Nggih Kang Mas. Apa wis mbok biwarake pangadon saung ing alun-alun Kadman Surabaya? Sampun ngawula sampun kula dondumaken kalian nggih menika boto-boto ingkang agung Kang Mas. Ya gene ora ana bawangan sing wani ngleboni, mbok menawa kabeh iki wedi. Karo saunge putra Kadman Surabaya brang wetan. Lah nggih, kekajengane Kang Mas pripun? Ayo lek pancen kaya ora ono sing ayo diwiwiti maneh mbok menono sing bisa. Oh nggih, monggo sing ati-ati. Ayo, sapa wae kang bisa ngalahke saunge putra kenang Surabaya Saurana Saung Sari. Kok ada tali kenceng ya, Mas? Hah? Kang Mas. Kon moro nyelonong onok goni regol alun-alun Kadungan Surabaya rea ngati liwat dok kati liwat? Kati nandi kan? Nang kono, nang kuto nang kuto, kuto desane apa? Anu, Subaraya Singgoraya Subaraya budegi mas, niki lari edan ampun dituruti hei, awakmu kati nandi? Nang Subaraya Subaraya kok ngomong sing genah wis genah lanjene lari niki lari mikirane mikiri Subaraya ya ora ana sing ana Surabaya ayo Surabaya katene Surabaya reang mikira kon perlu apa kan nang Surabaya reang ha yo perlu ati perlu la ana tujuane reang ati golek bapak reang la kon bapakmu ana kok ana kono lah kok aku bisa pisah karo awakmu bisa enakku tah saenakmu saenakmu mikir aduh ada iki jeneng sapa bapakmu ning Singgoro Surabaya sae Kang Mas lha lare mekaten dereng semarep sing damel
ruwet rentangnya wonten daerah Surabaya, Kang Mas. Oke. Sapa jenengmu? Reng, ha? Joko Berok. Joko Berok. An kate nanggone Surabaya. Terus jenengmu sapa ya? Oh, kepindah karo aku. Lek ana satriya gagah ganteng ya iki Raden Mas Sangro. Terus sita sing sing gedhi. Lek aku Dimas Sawung Sari, ngerti kon? Oh, iki Kang Mas sapa? Sawung Sawrono ambek Kang Mas Campur Sawung Sari. Kang Mas Sawrono karo Kang Mas Campur Sari ini lho. Sapa mau? Sawung Sari. Wah, Sawung Sari. Lek ana penganggo sarwa mencorong-mencorong ya iki Raden Mas Sawrono dalah Sawung Sari. Wah, derek. Iki mencorong-mencorong arek loro nang corong. Rong corong. Dibek rong corong. Ana satriya gagah ganteng nganggo busana sarwa menceret-menceret ya iki Raden Mas Sawrono Sawung Sari putra kadungan Surabaya. Menceret-menceret. Rong ceret. Kamu tak gedukno iki. Ngene lho, saiki tak kandhani awakmu ya. Apa ri? Saya tak kandhani awakmu. Pokoke sing gawe abang ijone. Kutha Surabaya kan ana maneh Kang Mas Sawrono dalasan Dimas Sawung Sari. Aduh, beneran wis. Beneran apa? Riyo gak iso tuku sarung diabang ijo, wenterno iki lho. Wenterno sarung. Maksud sing gawe abang ijone. Sing gawe ruwet rentem aman gawe apa dari Sawrono karo Sawung Sari. Aduh. Wis reng tak liat ya wis. Wis. Kone gak ngerti. Sopo wae lek gak ono putra katemu kan gak oleh diriwano kene. Waduh dalan umum yo. Asa sing aku mengetin rabes aku. Katem tujuanmu nang Surabaya. Golek sapa? Bapak Riang. Sopo jenenge bapakmu? Jenenge sopo re? Anu. Pokoke nek ono dadi jemblung ngono lho. Ora ono Surabaya jemblung. Andane gak percaya bapakku dadi yo sing ana Temenggung. Temenggung. Oh iya, persis kaya cocokmu. Yo cocok-cocokmu. Sing duwene pangusuk panguwasa nang nggone Surabaya. Bener wis aku tak rono wis aku pengin takon, Reang. Kok kon nganti wani mlebuno kene nggawa jagoe tak nggo nanti. Yo rono to. Menunggu, Gong. Mutotolen, Gong. Kon krungu patembayaku. Sapa sing bisa ngalahake jagone putra katemungan Surabaya bakal diganjar tanah sesigar semangka paribasan. Ora kiri. Oh gak eh. Usah doe wono kene marne totoan marne mek sesigar semangka aku semangka telus dinontek. Iki tembung paribasan ngerti. Paribasan ya pantun. Kenari. Nek taun. Nang Mas. Kon Bu. Panjang ini kira ada stres kok dengan kandana nari guri panggil ri ini nono ini kaki nono kecenila Sawung Sari celor ri raken ini nori ikro nono iyo ini perai ini orang kayak menungso gak apa-apa iyo tak saben setahun pisan orang goni regol to alun-alun katungan Surabaya dianakake pengaduan sawu. Sapa wae sing wani lah oleh ganjaran. Lah kon wani apa gak kate nggo jagung mlebu rene. Bapak sreng nekat wis sreng wong gak dipopo reng wis. Eh saiki aku tak takoni. Awakmu nekat-nekat iku totoane apa? Terus nek petekmu kalah, ayo. Lek petekku kalah, kon tak tukokno busana sawono gero-gero Kang Mas Sawrono mbek. Busana kaya aku ngene iki. Menane yung ya, iya susena no lono lo nono tak tapi sebali lek pedekmu kalah apa totoan sarung is eh kaya apa sarung ane wis totoane papa wis ketok gulumu gak apa-apa is gak duwindas tak ganti kacang hijau mentih ini nih sanggup rea sanggup is papa tanah sisi karena semongko lah iso ngalano jagone putra kandungan Surabaya. Kalah. Yo. Bapak siapa apa sering barang gak kanggo ya. Nekat rea, rea wis mlebu kene nekat tok. Nekat? Heeh. Wani, wani. Di Mas Sawung Sari. Iya Kang Mas. Ayo, enggak diwiwiti ngajak jauh. Ayo. Eh, Kang.
gak maling buntet yu, pedes yu, ganteng-ganteng nyolongan, awas tak tututian. Dan mlebu ning katungan. Ana ora lho. Kula mboten iku wagang mangsulaken. Klari gendengi. Bedhe sing ndeng-ndeng niku iki lho mun. Iki Kanjeng Ramaku. Lha apa winane kepethu aku nggawa bong? Iki lho. Iki lho. Lu buang. Iki lho payment bakul gedhe ya. Payment. Kan ayo ngono. Kok iso tak kandhani? Iki Kanjeng Ramaku. Seng gue ini panguasa no bangwetan kutu Surabaya ini temung gong jengro lo waduh lalu lagi maling bapaknya rampok woi kok bisa ini kilali edan kan bro kilali aduh wapi omanya lalet tani aduh kepreset tekel kon kudu iso tata cara trap sila ana nggone katemuan Surabaya di kene diatur bareng ngono ya diatur kala mung gesa-gesu ngono kawula cilik nyembah nang nggone Kanjeng Ramaku Temunggung Jengron waduh syukur menung iso mlebu ning katemuan Surabaya kok maling kok maling-maling tapi tapi iya masalah itu gampang. Nen yo. Kon iso tata cara ngadepi Kanjeng Ramaku. Ora iso lah diuru yo. Lah, tak urui. Heh, ndi dia? Ah, kon di kono. Ini. Yo. Cici. Melarat tekan. Melarat. Aduh. Tak urui. Tata apa jare omong aku? Heeh. Sinuwun. Sinuwun, kula ngaturaken sembah bakti mugi kunjuk wonten ngarsa panjenengan. Kula ngaturaken sembah brakateki. Kula keteki, brakatetelek. Aja cepet-cepet anono. Ngaturaken sembah bakti mugi kunjuk wonten ngarsa panjenengan kalem. Kaya kecepetan anakku. Ngantur. Sinuwun, sinuwun. Kula kawula alit, kula kawalit ngaturaken sembah bekti mugi kunjuk wonten ngarsa panjenengan. Panjenengan dalem. Ya, kaya ngono ku. Lah, kaya ngono kuwi. Kang Mas, sirana apa jare omong aku? Sirana apa jare omong aku? Iku carane nyembah nang sinuwune, nang gustine. Iku carane nyembah nang gustine. Lah ya kon iku tak uru. Kon tak uru. Nyembah nang Kanjeng Ramaku. Kang Mas, Kang Mas. Lah panjenengan lek ngatur iki mekaten. Carane ngatur kaya ngene. Eh, dirono. Tingkah lakuku kaya wong nyembah nang ratune ngono. Lah iya, wis. Ya wis ya wis. Wangel iki. Jadi kowe tak urungi kene iki. Ayo pinter. Ya pinter. Goblok.
wis, ayo ngono. Diam dulu ya. Lho, kudu sing api. Lho, kudu sing api. Aku biasa ini. Aku nang ini biasa. Kok sare Kanjeng Prabu? Kowe tak kowe tak aturi, kok sak tingkah polaku. Wah, iki lho. Iki lho jelas. Sinuwun, kok tak sikile ngene. Ya. Sinuwun. Dalem. Badhe. Ngaturaken sungkem pangabekti. Mugi kunjuk. Wonten. Ngarsa. Panjenengan. Pinter. Ngono lho. Wonten Kang Mas. Ngono lho, Mas. Umpami muri lare padha ae. Arek loro goblok. Iya. Ana guru ana lagi percaya. Areo sakmu. Ya. Lungguh ning kono. Aku kon nunggu aku sik ditarap wong meneng lho, jotos. Menan tak jotos sik meneng. Ayo. Orane sawung rono telah sawung sari. Wis tak kerja. Kok tumatakan ana bocah kaya ngene mlebu ing teka temungan piye jalaran. Wis sampun kula wangsulaken. Ro sing Joko Brok dateng ka temungan Surabaya madosi tiyang sepah. Pete kudu gowo. Dicolong sing gowo sapa? Ya bekakas iki. Bekakas. Mriki maling iki. Bener kaya ngono. Sik ora usah ngisin-ngisin iki Kanjeng Rama lho ya. Mboten dalem badhe mboten ngeseman panjenengan mboten Kanjeng Rama saestu. Ning sak tekamu kuwi keplayu-playu ngono parigawe apa? Ya krana mrene kok lali dadi kon balake mboten purun Kanjeng Rama. Sita. Kowe ngute apa? Eh nyablek iki ning sisi kene ora. Katengene kaya keliru. Anu, loro iki tibae yugamu ta? Lho, iya iki putra. Waduh putran kau. Heh, ora adik kau. Ora ni. Waduh wangel basane niki. Aku takon karo iki. Heh, jenengmu sapa? Rea. Joko Brek. Sokon di papan patung. Waduh. Waduh, Rek. Wali Candono Wati. Coba nek terus. Terus. Coba nek iso coba ndi? Ngono. Tak jrongkono pisan ngono. Terus yan. Kowe saka ni Candono Wati tumuju ing Surabaya. Apa sing kok kowe? Anu Bapak Reyang. Lang ini lho, Bapak Reyang ini jadi mulai cili aku lahir cekandul. Aku lahir cekan, lahir pucudut. Aku gak diopel ini, terus aku sampai gede. Ngunuh lho bapakku ya, dari aku ini lho. Aku gede, anakku wajah sunata. Wajah ake bunguan, wajah rioyo, wajah tunggu jajan. Bapak gak ngereken beras ini lho. Lho bapak kocil lho kan lho ya. Iya bener. Wah gelangnya pegel ini. Apa biyong ya gak duwe sangu pak demo dewe stuwek bapak gak muleh waduh batin gue di sunat di biyong ngono lah bapak mengelek kayo iya pedes bapak ini terus mari ngono sopo jenenge wong tuamu lah wah wong tuaku jenenge pokoknya jadi temenggung jambirono temenggung jambirono Rono, Jambirono itu bapakku. Sing dewu, duweni panguwasa Brangwetan Kutha Surabaya, Temenggung Jaing Rono. Wah, Jaing Rono yang anu, Jaing Rono anu wah. Orang, kula aja kumelancang ngucapake jeneng kuwi lho. Sumpah. Ora ono siji loro Temenggung Jaing Rono kejaba aku. Waduh bapak e. Oh, sik. Aku. Oh iya ini Orani tak ambali maneh pitakon jenengmu sapa? Joko Brok saka ngendi? Purjanawati isih duwe wong tuwa ya dewe lah sapa jeneng wong tuwa? Anu Dewi Sangkra ya Roro Blenga Pakde Demang Sosro biyen Demang Pakde lu gua ka saiki nyekuntis kuru isen mbok kena penyakit ini nani kulai. Kat, terus katel
kowe rene nggawa apa to? Rene ya? Pesamu gak digawani Bapak durung panen telo. Ya digawani. Sudah. Endi yo kak kancana ngene. Kati gole apamu? Nanti yo rek. Kok iki apa? Sabar ya. Meneng lu. Hae, golek apa sih? Lho, kaya iku. Wesis tenan. Pelek. Sing gak wala-wale gak mesti belas. Kanjeng Rama. Iya. Sing menapa lali menika? Beto ketelu panjenengan atus lencem. Ora. Ora ono kok. Ngene lho lek. Jukane blogre. Bre. Iya. Kue tak terima ningkin dadi pekadit. Masalah kue tak pasrani anakku Sawung Rono Danau Sabung Sari. Dadi reang oleh mengenai ini. Iya. Pada benerannya Sawung Rono Danau Sabung Sari. Injik Kati Romo. Perkara Joko Bre apa jari urusan. Injik ya. Tak tinggal ing buri. Injik. Hangan buri ya. Iya. Aja aja lho kelareng kereng-kereng. Seneng aku. Kon iso peduk karo wong tuamu. Seneng aku. Tapi syaratnya kudu ngawula nang gone katemuan Surabaya. Beres sih semua aku gelemno kene tapi aku manganku yo gak ketake lho. Sedina paling pengin mbuh ping 12 aku. Hai. Seneng awakmu di kene. Meneng tau. Seneng kanggo kon. Sendep kanggo aku. Bojo seneng-seneng tekan simbukan yo. Cukup bro. Kanjeng Rama wis ngomong. Kon iso peduk karo wong tuamu ning kowe didadekake pekadik. Pekadik? Kon ngerti? Ngerti pekadik. Ngerti apa? Pekadik dirabekno. Pekadik opo jenenge? Pekadik kuwi awakmu lek durung mangerteni. Kowe kudu ngerita jaran. Wong rumah jaran ah. Rumah jaran. Biar yang biasa desa jaran sapi wedhus. Biasa yang dia. Jarane kabeh 144. Pira? 144. Ojo 144. Jaran 700 sanggup. Jaran opo iku? Jaran kepang. Bus. Kon sanggup dadi pekadik ngrumato jaran 144. Sanggup. Sanggup. Jaran 144 aja nganti ana salah siji sing bengenge. Gampang. Kon kok gampang? Dijahit. Nang jaran ana tangkeme tinggal mengenge. Kon sanggup? Sanggup iku sepisan dadi pekadik pengganing rumah jaran. Ping pindho. Iki penggawean sing paling gampang. Wah, yo gampang seneng wenteng rungokno. Lek awan yo. Nglebono. Lebengi ngetokno. Gak kuwale ya. Kaya lek bengi ku kudu dilebono lek awan ngetokno. Apa ya rek? Gak ngerti. Reng sanggup wis, sanggup. Apa yu? Ngrumat genderuwo. Genderuwo. Iya. Metune lah bengi ya. Iya. Dadi lek awan nglebono wis. Apa jare awakmu? Wadus, gak apa-apa masih rupane elek. Reng sanggup aku wis roh rupane genderuwo. Sanggup. Sanggup roh rupane genderuwo. Kaya sapa? Kaya iki. Kon wis sanggup temen ana iki dadi pekadik. Ngrumat jaran kabeh 144. Nges. Tapi ojo nganti jaran 144 iku ana sing kuru. Kale, yo gak oleh. Lek aku takon. Yo, jaran kuru kurang apa ya? Yo kurang mangan, kon kurang retno. Gak iso. Lah kurang apa? Yo kurang daging. Saiki ngene wis. Awakmu sanggup, teman-teman sanggup. Tak nek pegawean meneh. Iya. Awakmu gelem iso nyapu. Biasa. Yo, bagus. Nyapu kebersihan. Nyapu apa kan iku? Ya nyapu di latar, di jero. Ya kenaan. Nyapu apa? Nyapu lapangan iku. Sanggup? Sanggup wis, sanggup. Ayo, tak tenang. Ngene gedogan. Ndi ndi? Apa kok, Mas? Sawung Rono, Sawung Sari.
Kanjeng Rama arep kandha garwa. Babakan si Joko Brek ora sadir mbekmat. Mekaten to Kanjeng Rama. Ki ngene. Kanjeng Rama mentas wae ketekan para permen sing isine ngeterne surat utawa beselit Kanjeng Rama sedelok maneh bakal mengser dadi tumenggung ing Surabaya. Nggih to. Selasi jeneng jagone ora ana maneh kajaba kowe kabeh. Nggih Kanjeng Rama. Mula iki dina dina kang becik. Kanjeng Rama tunggu tembang rawat-rawat tembunge Mbok Bakul Sinambiwa. Mbok menawa ing dina iki ing Kartosuro bakal ngedekake Gripatemu. Jagoning Rama ora ana maneh kejaba kowe aja nganti ngisin-ngisinake Kanjeng Rama. Mula dina iki ayo aja nganti keruan karo si Joko Brok budal ing Kartosuro. Sumangga dilaken Kanjeng Rama. Ola Pak D, Mbok D. Lek ngono bener para kabeh D, Yung. Ora gampang dole bapak si sejati, Yung. Nyatane lek dhewe iki nyawulo nek kabeh Surabaya. Gak langsung diakoni. Soro reang, Yung, D. Reang dene iki rumah jaran akeh 144. Ojo sampai ana semenggekelan kuru. Bareng reang ngitung jaran kari 141. Teges sing telu ilang. Lek ora bakal bisa nemono reang lah dipidono, Yung, D. Kebecik, Yung. Tapi nyatane nek kadhe Surabaya kene, nek ngono sik bodho ilahe lho. Goblok ebake bok kandel kulite kebu gak ngerteni jaran singkat dunungan yoni iki ono jaran sandel pelontang sikile iki singkat dunungan yoni bakal tak tututi tak cengklak tekane bakal disaat Bede Sampang Metur. Seabi tadi kau leneku kebesaran ada cerita nak kau lokeni sekurang sandeng kelabender marga kapi pada ngering. Apa seta dicantin kaul? Sampai
Pak Den Kauli Angkui Odong Setorje Arte Beng Arto Sepon Den Kaule Kodu Biso Mayungin Sekabina Kaulo Keni Sebede Sampang Betul Se Nomor Dua Den Kaule Angkui Dasi Sekela Arte Beng Arto Sepon Den Kaule Kodu Biso Ngelanin Jember Copen Sampang Betul Se Nomor Telo Den Kaule Angkui Samper Se Alip Pak Pampa Arte Beng Arto Sepon Den Kaule Jumeneng Dadi Bupati Bede Sampang Betul Toron sikap Pak Ajulu Raden Mas Cakraningrat. Aning si kepikir sereng Den Kaule Telo ari si kepongkor oleh nawolo dari Kak Mas Pate Sindurejo bareng nawolo ewaos ese namung ari semangken Den Kaule suruh nyabis dek lon-lon Kartosuro le bedaral apa Kartosuro semangken Den Kaule juga ngeding pekabar mongca epon lek mas caing rono ebenongkol andi salah apa lek mas jang rono ria mangkana seoni ngeding Kaule Seabi talik Mas Jangrono Legu kebesaan ditu menggung bede serbeje Cuman tak seneng berembede nareng kolek putih patek belente Lema es pedongko Masalah Gusti Allah pangeran Mongdai Den Kaule entar ke Kartosuro Etanya aki pekabaran sebenda Mong sampak lek mas jangrono E pedongkol dan badan senga Kak mas pate sindurejo Nyabis Mas Wai Tampar Rono ini. Ya, ini. Ya, ini. Ya, ini. Ya, ini.
Kang Pinarak Pinjin ya. Aku tak dangu marang wong tua. Ya, ngerti Mas? Aku kok dungaren ora bebarengan karo Dimas Cakrane. Oke, pangapun. Kang Mas Cakrane ngat tasih wonten kapung. Oh, dadi kaya ngono. Yabis! Yabis! Aning sawan kawula wetingar sepanjenengan sobung langalang tak langkung den kawula ngaturake sungkem pangabekti mugi konjo dek ngarsa panjenengan tak dinto. Ya iya ya ujo pangestu kowe tak tampa uga bali pangestune pun Kang Mas Tampanono ya ampun deleng trewa mugi dadi jimat seapita din kau leneku kebosaan pada sampang meduro tak into. Piye kabare ono ing sampang meduro sobung langalang mong beda moso dari Patman Cenegara yuk sampak Kak Mas Pate Sindrejo selengser dari Palingkian cukup abdi dalam region Bupati Sampang Meduro Cakrane Raga Dinto. Matur sembah nuwun yen kowe wis duweni pamikiran sing kaya ngene. Nggih. Mula saiki aja kesuwen ayo pinarak ana. Nggih, nggih. Yo. Iya. Lek Mas Jenggron. Nggih, Kang Mas. Podho waras, Lima. Nggih, sami Kanjarjo namung sembah kula dumateng panjenengan. Tak terima raliwat pucuk pangestu ni Kak Mas ditampani kaya. Ujim kawasa sabisan. Tekok Surboyo nang Kartosuro gak ngawa pengawal ni Mas. Iya, lo kalian putro-putro. Sehingga ini putro. Sawung rono kalian sawung. Ya, itu sekarone ini putro. Masalah. Jadi di sawung rono karo sawung sari. Pucuk bian cilik podo beleran saya ditengganteng. Ayo. Yang salon lagi, bedino lagi mati. Kanjeng mau sekrenat. Iya iya. Lo sahurono ngaturakan sebab pembimbing jojo pun terkarsen. Tak tumpur alibat pucu pas tu nih jowo ditampani. Jowo sampai sampai kan. Dunggu sing pena. Jowo. Alam pada ngaturakan juga kalau pembimbing pucu jojo terkarsen panjenengan. Tak tumpur alibat pucu pas tu nih jowo ditampani. Jowo. Pulau Trami. Aduh. Konko lembeng nak. Sing gagah nak. Tatiana itu menggung. Ije kan juga. Aduh, aduh, aduh. Gede pas PPT potong kan. Mantu cuci muka. Dicek. Eki. Kak Mas Pate Sindrejo. Oke Mas. Tinggau lebih dia tanya sering panjenengan. Bedara apa bedai Kartosuro. Pas din kau le suruh nyapis. Bedai Kartosuro kan itu. Jadi kue dorong ngerti. Eki. Nang isi nawolo kan wes dak sebutake nang kono. Eki. Yen to dino iki ing Kartosuro arep nganake patem boyo. Patem pejepana. Terus den kalo onjang katipun kenapa kamu? Ya sama mestine wong kowe iki kasebut dulur tuwa timbangane adi-adi mulyane ya toh. Ya mesti kowe tak pasrai dadi panitia. Den kaula dadi panitia, pas terus keamanan. Keamanane yo para alondo-alondo lah iki. Iki masih rupane ring belanja. Waduh. Tang itu ru ala iki. Yes. Derembah. Pas bedo belanja saya gila ya derembah. Stres. Pas terus padem bayo neka kapan saya bisa mulai? Ya ora sesok ramben ya dina iki uga. Oh iya. Sopo kang bisa ngrutuake umbul-umbul yudha sing dicantolake
Mulai-mulai terberiki tak bahas lagi ki. Mulai tak boleh ini. Tapi perlu tabengin. Oi, memang orang kongde tak gondo. Itu bukan bagian saya mengasem-asem dari orang-orang mandiri itu sendiri. Sing biasanya kan engkorno tau. Lagi ki, boten banyol niki. Aski lali. Sopo kang bisa ngrutu aku mbul-mbul kang cumentel ana ing kitiran wanara kala. Iki bakal gak sengkake ngaluhur ganti paluhuan iki ya. Dadi senopati ana Bang Wetan Surabaya ganti paluhuane di Mas Budi. Dadi lek Mas Jaingrono e penongkol kang Mas. Iya to wis. Andi salah napa lek Mas Jang? Ora ana lalu putih krana pisan ya usia. Iki iki. Ha iki ya wis wancine ana gandine. Koe ganteken sering cedhak kedhong iki. Oh iki iki. Ngono kuwi wis tak dadake panik. Iki iki lek Mas Jaingrono. Iya ya wis. Awake Riko teko Surabaya gak nggawa jago lek Mas. Ya meneh kok jago kula. Sawung ngono karo sawung sami. Injih, wani ngeponi Patemboyo. Patun. Wis gelek latihan. Sampun. Hati-hati lek luput niru Kanjeng Ramane yo. Kanjeng Ramane yo jok barang meneng. Walang miber di mana rupo. Oh nggih, percatos Kanjeng. Ayo nek ngono didaftar. Endo didaftar yo. Yes, yes, yes. Iki karo nyacak lo dobo manyar iki. Mapan nomor iki. En siapa? Ayo, catatan sing jelas. Yes, yes, yes. Siapa nama? Raden Mas Sawungrono. Raden Mas Sawungrono. Banteng warenge arek Surabaya. Banteng wareng arek Surabaya. Putra Katemungan Surabaya. Putra Katemungan Surabaya. Wis, tanda tangan. Bagus, good. Ayo, gampang bisa, Cok. En kamu orang siapa nama? Raden Denden Mas Sawung Sari. Raden Denden Mas Sawung Sari. Ganjele kapal kandas. Ganjele? Kapal kandas. Kapal kandas. Putro. Putro. Kanjeng Romo. Kanjeng Romo. Wis. Gak usah wis. Dihapus. Bagus. Sian cerdas. Ada perannya Mas. Ayo, dipanggil si to. Dimulai panahnya. Peralatan peralatannya. Ayo mulai. Pemanahan ini diawali dengan sawung rono. Ya, Dok. Ejo. Yes. Bagi kamu lah muda, iya. Tadi ini kok ketiduran. Maaf, loro moto. Kanjeng Romo nuwun sampun pamit menikah sebatang. Ojo nganti nujelak ke Kanjeng Rama. Yo tampane sukep koyo banyu iki. Mugo-mugo kasunan. Kanjeng Romo. Kurang sekali, Cok. Inggih,
dalam nyuwun pat tambahi pangestu dumateng panjenengan Kanjeng Rama. Tak pangestu ni kali siji jagoni sorpo ya wae Kanjeng Rama. Roto nombol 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 yuto jo. Gusti Pati Sindrejo. Iya nggih. Nyuwun tambahi pangestu dumateng panjenengan. Tak pangestu. Mugi-mugi dalem saged. Ijin. Toh, sing tak jaluk pendongamu ya toh. Oke. Macam nang kelir iswari ngelu dah sih kena nembel lagi becek ditembel. Ayo hei kotor sing ngubur dicumpu iku kamu orang ambil kamu tembak saja kocek rusoy nak kotak. Kene dhisik. Kon polahe sentimen nang Iswari. Nggih mboten mekaten Kanjeng Rama. Kanjeng Wo. Aduh, nyuwun pangapunten dumateng panjenengan. Lah lek kon mana ping 10 lak suwe ping 10 keliri. Sakjane niku dinde niku mboten teng ngriku Kanjeng Wo. Lah dindi nak. Biasane teng kenceng biasane lho niku sepuluh. Lah dhewe-dhewe nak. Iya. Siji toko siji sing gedhe. Lah kula niki benditen latihan itu buatan hasilnya kita jebolakan kelir niko masuk nak don saya buka mas pati sing berjota iya di mas cok wong niki sawung rono kali sawung sari buatan sakit merotakan bol-bol tumul itu nopo paten boyo dindek tuki beriki mawon duh yora diterus haki sok sopo ngay sih arep ngeleboni paten boyo ini iya iya terus yang diwarakan sinten iki. Lho ya liramu to ae. Balik ten kula mas. Iya diwarake ana ing jampane raka. Ha? Suara entek. Iya, gelem mesti dilereni. Wis jam gelem suara tamat. Apa sagane? Dadi layang anyar. Ayo podo diruwaken kabeh ta ya. Sopo sing iso wani ngleboni patembayane Kak Mas Pati Sindurejo. Paribasane tok-tok ajang batok. Sedina mangan telung dino gak mangan. Ayo nek sing wani ngleboni iso nglugurakan bol-bol togol yuto bakal disengkakno ngaluhur dadi senopati anom nok brang wetan kutha Surabaya. Ayo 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 ayo. Ayo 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 ditambahi piro iki engko. Tenan yo. Katenan diamu. Bali yo. Kok dhisik. Sawung Rono sawung Sari. Nggih, Jenggo. Sing dadi panitia nok kene sapa, Cok? Lah kon kok pas kurang ajar wani balik no arek. Ameliko namung pekatik kok wantem mlebet dateng Kartosuro. Gak ngrungokaken awake kon aku ngomong. Masih wong kere mencore toto ajang batok sing wani ngleboni patemboyo oleh nak ola opo to balik no. Gak ngajeni kon karo jeng. Ayo kene cong, mlebu cong. Long golong
iku lungcong. Jare golong-golong. Longgolong iki lah, iki lah iya longgolong iki. Longgo. Lah iya longgolong. Longgo. Longgolong. Longgolong. Tok meringis kaya dares. Asi jene apa kaya ratune tengu? Lha he. Kok iso enggake tak takoni. Kok wani miyak barisane prajurit mlebu nang alun-alun Kartasura golek iso pena. Reang. Jaran reang ilang rumah tadi. Lah kok sampe teko kene, Nak? Tak turu te cae. Terus jarane iku dicancang wis rasep. Ketemu no ge njogo. Ketemu. Diku sih lho. Ketemu. Oh, saiki nek wis ketemu jarane nek kan ora perlu liyo balik, Nak, ya. Ana perlu. Enggak e. Balik. Krungurean di kene jare ngadeg kare kon nglebone mbok sayem. Ya apa, Nak? Jare ya apa? Ngadane nglebone mbok sayem. Lebonono mbok sayem tak dikentes Pak Sayem kon. Lah iku mau. Eng maksude sayemboro, Nak. Oh lha opo kon kate nglebone mbok sayem iki? Oh sayemboro. Iya. Waduh karo Pak Brengos ya. Kok Pak Brengos sapa? Waduh. Enggak mrene goleki caran sing gawa sapa, Nak? Sopo? Iya le Mas. Awak Eri kok sing gawa jaran Eri? Mestine kondo le Mas ya. Ku gak wurung nek jarane ilang, sing diarani nyolong arek iki. Aja dipindoni ya. Pas yo apa? Tuturana, angel, angel. Waduh, waduh, bernase japrek. Kaya sepulang saretel kibat. Enggak ngene cong ya. Jok wong saiki sing gawa wis ketemu, jarane wis ana dicancang di jopo ne lunalun. Awake kon bali ana rusno nyambut gawe. Lah yo, lah. Lah yo bali wis gak usah nek kene. Kating ngleboni mbok sayem. Kok bolak-balik ngleboni mbok sayem, gak iso golek liyane kon. Maksudnya kate melok ngleboni sayemboro. Oleh. Lek perkara lenggah iku tak yo apa jare pokoke wis ditarekno. Wanus ngono le tak sogoke iku. Apane sing tak sogo? Ya siku, pokoke gak keri lho. Kon niku enggak kate takon aku mbek awake kon. Duwe jenang, Nak. Wah, jenang winane Riyo, ngejenang. Waduh, enak, saya jen punel, gak rono lama brengos. Jenang apa ini? Masih di udil. Iku tak yo dudul, Nak. Maksudnya jenang manmin muntul jotosan itu. Kok jotos dewe? Kok jotos dewe ya? Jeneng. Delah iya jenang, Nak. Jeneng. Jenang. Jeneng. Jenang. Aku waki irek. Jen kaya ampal. Kok kaya ampal duwe jenang duwe setan demet lho demet dhewe setan demet dhewe iku lho maksude nek awake kon malah ku pasti celuk min nandi min lha tak yo setan ngono sinten lha yo setan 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 aduh akeh rek setan ah ya Joko Berek. Sopo Nak? Joko Berek. Sopo Nak? Joko Berek. Joko Bebrek. Remek upli. Berek bebrek. Sing banter nek ngomong jeng morodok dublek. Joko Berek Pak Brengos. Oh Pak Brengos. Terus asalmu teko endi Nak? Teko Wedeng. Ya apa Nak? Teko Wedeng. Gak teko Padas. Lasar kuwi teko ndi teko Wedeng to? Maksude iku petinggimu melok sapa Nak? Iya. Petinggi melok sing wedok. Gak melok bebekmu. Yen gendaan rong wulan gak sida terus saiki melok sing wedok petinggine. Maksude iku omammu endi, Cok? Katak gowo. Ya apa le? Katak gowo Mas. Gowo Nak cek kaya bekingking kon. Wangel jenengan Pak. Desane iku lho desane. Oh desa. Iya. Waduh karang nongko. Apa nih karang babal Nak? Iku karang betonan nih lo, cedek karang betonan.
kok iso anjok nang enggak maksudnya desa niawai kon tekon dina waduh wadah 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 ah pula terus mrene numpak apa nah melaku kan melaku nafas metu coban waduh wangkan nih sikilmu ngapal nak kok gelegen mari mangan apa jangan bung pedes sip embuk pindu kok iso nih kakean jamur enggak eh menawar nu warek warek Pak Brengos ya iya warek ngine cong ya ono sing melondok keturun bareng ketemu mangau dendi ono kwareken paling iya leh paling ono sing timbiren bareng lah iya mangane akeh tapi kuru bocor halus paling kwareken diguga gak kuat tangi iklek nuruti kon blakra iki kari mari enggak eh awake kon teko mrene terus nekat awake kon sik duwe wong tuwa nak reang duwe sapa mae mae ya yo ndo makono lha la iya sapa jenenge nak Dewi Sanggrah Pak Dene Pati Demang Sastra buyute buyut soro wong tuwa lanang sik duwe nak duwe sapa wong tuwa lanang no ri lha apa kok ngene-ngene kon senang hati-hati kon akeh arek saiki nom kena setrum jare kata asam urat iki menawa enggak sing endi bapak enggak usah wedi ana jengmu iki limas anak sampean iki mong pekati ngono cari anake. Aku ndek kono pisan. Maksude ndek kono ya. Patut nglumpuk dadi siji ndek kono. Kok enak ya? Kok enak ya apa? Ngene cong ya. Nek kenek tak kandhani mumpung durung kadung. Bali ojo melok ngleboni Patemboyo nak ya. Terus melah wis reng tak dipopo gak kablek popo reng wong gak duwe wis rasa anebak lah wis iya makilah gak perlu iki Patemboyo nak digawe anake itu ratu nggih kowe lak wis woro-woro nggih nggih basa kang iso mlebone Patemboyo nggih kok toto ajang pat nggih nggih kang mas iya to nggih mumpa bocah iki ya mbok trimo nggih maksud kula kula saken kaleran niki nek lan niki nekat karep kula kula tarekaken teng kapas pati Singgerjo nyatane pun Joko berak nekah pati ngiring Patemboyo panjenengan katipun kenapa kan dadi maksa arep mlebone Patemboyo ya kanggone aku ning ana sarate sarate nopo kan sarate kanggone para kuwi sing putra bupati iki lah telung waleran iki krono iki bocah sudra iki ya to iki bisa ngleboni Patemboyo ning syaratnya mung sepisan nek saged nuntuaken bolong-bolong tonggo yuto sengkake ngaluhur nek mboten saged Kak Mas potong gulune gantung ana ing tengahe ngalun-alun minangka tebusan itu sak tontonane wong sak Kartosuwiro ya nah, ayo coba kaca coba bener heeh wis krungu ature Kak Mas Pati Sindrejo ta ya reang krungu nek anake bupati dikai ping telu mana nek awake kon me dikai sepisan nek luput ga iso ngrutono bolo-bolo tonggol yuda ketok gulumu di pendemno ke alun-alun Kartosuro gak apa-apa sedang gelem elek momo siji setugel nang ala hah kok siji setugel gawalah masih kuno telu aku siji si punjur setugel nuk. Yo gak ono ayo mbul lho kate diterusno kok kacang ijo ne wis kon sing mlaku ning ngono gak dijak kon kok ketularan kon kok kon podo karo ngece trubus iku kon ngece trubus apa ngece Kak Mas sing reco kowe kok ngecak biar sampiro pitung kok segah kowe
nyemoni aku kowe tak iki apa iki? Lagi. Aduh akhire kene aku sido mari kowe iki. Lah, Mas. Pun jenengan lenggah ngawon. Nek nuruti lari niki iso biar jam 8 temenan. Kayak aku disemoni apa ya ora? Tersinggung aku. Aja klecem-klecem. Wani temenan kon. Melok ngleboni Patemboyo. Melok sip. Ayo to daftar to. Dan kamu akan saya citet. Kamu punya nama siapa? Jojo kok beber arek. Joko berek to. Joko berek. Berek. Joko berek. Alamatnya di mana? Alamat kamu di mana? Omah gua. Yes. Li Donowati. Li. Ojo. Donowati. Rada dicepetno cecek aja meh li. Aku jenenge ndredeg li. Ini yang sudah benar li. Kamu jangan main-main. Enggak. Wis sembarang wis ya. Sembarang wis. Yo ora katin to. Ora katin to. Ya bagus. Sini yang salah. Acuh jenenge. Umur kamu umur berapa? Enggak. Iki sing ndek mburi bengong, sing kendon ndi sing lokor. Kok pas padha nglokor ya. Apa ndak? Umur kamu berapa? Umur ah? Ya. Umur kamu berapa? Wis ireran dhewe wis pantes umurku pira ndak ento? Ireran dhewe ne wis pantes pira? Kilo-kilo. Bagaimana kamu 15? Waduh durung oleh to. Lek 15 durung oleh udano titik durung oleh mikulane to. 17 setengah. Wis tambahno titik kok numpang-numpang titik lek gak gelem riko tak gone nang pasar dhewe wis. Ini jong maki kati tok dawakno gak popo nak yo wong sing tadi lonto pom juragane pokok wis jentit aduh kok pas moro jentit 15 belum kalian dah wis rean walulas do. Oh ya bagus 18 kan. Oke tanda tangan. Kak Masa itu Kak Masa tuh Kak Masa mempede. Ya sudah ini panahnya itu dan senjata dipersiapkan. Kok dhisik? Apa-apa brengos? Sing kate tok panas sapa nak? Iki lho sing mentek-mentek. Lek ngene men lho. Lek biasae kate dipanah murep nak. Iki mlayu koyo dicokot tangkrang iki. Iki lho sing dipanah. Kuwi to ah. Waduh, karo reang. Thank you.
Purwo Pati Sendirjo. Reang Joko Brek nyun tambahi pangestu niku. Jih kanjeng. Gedeo bakar tuwot sai sodolanan
ijo warnane cemlorot kadya kilat asis ini Pak De Mbok De Piyong Dewi Sangra. Mas Jangrono, kio opo kelakuan anak isampian Saung Rono karo Saung Dan. Dah. Ora kacir gilan karo wong tuane. Terus saiki. Malah di aku. Jare pekate. Barang iso ngrutu nang bolong-bolong itu. Kok pas ayuna. Enggak iso apa bisa aja nih mas. Rekoyet pasipun anak lopian. Anak iwak sampian patutan karo sopo nih mas. Saking nidah Dorowati kalian terusan. Sawono karo sawusari karo Kamiswati. Yo apa nih mas. Sampai ini itu mengkong lah kok kelutusan ya. Lu ngomrono duweni putra. Iki yang ditiru karo para kawulanmu piye? Tambah penduduk. Aku ya apa nih mas? Maka ini kan ditarmu barang doyan. Ya apa itu menggung kodok misi wano yang kaya. Tapi ini putramu. Pertama kak mas pati simpilnya. Niki sing sakit ngeroto akan bolong-bolong yuto. Pertanyaan teman ini cukup benar. Terus nanti pun kenapa kak mas? Be mom.
minggu te pari wisata ini kari pundi itu kakak sepatai kuadi dosa purwo adyono sekarang ini nwe dosa sepuluh purwo wiwitan wiwitane bocah soko deso kesa keso gunung kinang kinung medal sake lidah dono wati perlu ngupati Sudarmo kakunge lo kahanan bocah saka desa ngleboni Patembayo Patembayane Gusti Pate Sindurejo perang sodoran ana alun-alun Kartasura sawise keturutan bisa jemparing cinde Puspita sehingga gantung sanduri kitiran ngawala galak kawini sudo jumeneng tumenggung anem ing tlatah perang wetan kutha Surabaya nanging isih kulma lho mbok krungu tembang rawat-rawat tembange mbok bakul sinambi wara mbok menawa Joko Brekol maksa Sasranegara jumeneng tumenggung anem ing tlatah perang wetan kutha Surabaya Kang Masamurono adalah sawung sari ora sarujuk. Lo mbok kebelai dari. Malah dinane iki nyambut gawe bebarengan barek bangsa Walanda. Kok yo orang ngelingi? Apa iki sing diarani wong Jawa ilang jawane? Nganti abot bangsa manca timbang bangsane dhewe. Kok ya nemen-temen nganti direwangi pasang patok gawe dalane kereta geni ora nyuwun palilah marek Joko Brekol maksa Sasranegara gugu karepe dhewe nek ngono iki sing kurang bener dudu Kang Masawung Rono Dalasawung Sari wong agung ing Kartasura iki sing kurang bener merga ramene beselit Barek reang tu menggungan omeng tlatah perang wetan kutha Surabaya. Wong agung nyuwun pengadilan wong agung.
pertanggungjawaban. Perkara apa? Bagaimana ini Surabaya? Banyak patok-patok yang dipasang akan dibuka jalan kereta api. Jep sama Joko Beresong dari. Ini harus bertanggung jawab. Perkara kuwi to. Kuwi ora percaya karo aku. Tapi nyatanya, kenyataan yang ada semua banyak cerdak-cerdak juga yang dikumpul. Betul, betul, betul. Oleh Joko Beresong. Betul. Ini aku takon karo kuwi. Sakwiseng Joko Beresong disengkake ngalungkur. Dadi Senopati Anom ana Bang Wetan terus kok. Kowe masang patok-patok iki kondo ora karo sithik. Ya no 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 ha? No. No. Ya, kuwi kesalahanmu. Bo, yang dikolo, punya kekuasaan di tanah Jawa kan Cindurjo. Iya, ning kene iki aku. Ning wilayah Surabaya iki wis dikuasakake marang Kadipati Anom kuwi mau. Kowe kudu kondo. Aku rasa penakmu dewe. Apa kena pilih-pilih sonten kowe. Oh, pengajianmu. Kowe iki sih. Kowe iki sih. Kowe iki sih. Kanjeng Wong. Engkang saged ngentasi patembaya panjenengan menika sinten Kanjeng Wong? Ya kowe to. Lajeng engkang kawene sudo jumeneng Temenggung Anom. Wonten tlatah Bang Wetan Kutha Surabaya menika sinten Kanjeng Wong? Ya kowe. Iki. Leres menika Kanjeng Wong. Iya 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 iya. Iki. Menawi bangsa Walandi pasang patok dalanipun kereta geni. Mboten nyuwun panjenengan dumateng kula. Menika leres menapa lepat Kanjeng Wong? Ya jelas salah londo. Kita salahke panjenengan londo. Kananging salahipun londo. Wonten ingkang belani Kang Yo. Sopo? Ingkang belani amargi Kang Putra dereng nampi beslit kang resmi saking panjenengan. Oh. Mila menika kula dugi utawi ngarsa panjenengan kula badhe nyuwun beslit kang resmi Kanjeng Wong. Dadi kowe kepingin duweni beslit supaya kowe resmi ora dadi kulmak ngono ta? Iki. Pun ora bakal nyidrani kok, Nger, marang kowe. Ning sik ana syaraté lho, Nger. Kanjeng Wong. Menawi tasih wonten pakaryan ingkang kedah kula tindakaken. Panjenengan paring dawuh kemawon Kanjeng Wong. Nih. Iki. Rungake ya, syaraté kowe kudu bisa babat alas nambas kelingan. Kudu mbok dadekake karang perdesan. Ya, iki kowe sanggup? Iki sagah Kanjeng Wong. Ping pindone Nger. Kowe ora entuk nggawa bedomo pusaka apa wae. Iki ing kono mengko nyabrang ing samudra, kowe ora entuk ya iku nganggo baita. Wih, apa ngerti baita? Artosipun boten dipun keparengaken kula nitih baita. Iki dadi ora entuk numpak prau. Nggih, Kanjeng Wong. Kowe kudu mbok akalmu apa kowe srulup apa kowe nglangi kaya ngono ya. Lajeng ngene kula gebyar samudra menika. Pangurmatanipun menapa Kanjeng Wong? Oh, kowe bakal diparingi ya kuwi kalung melati. Oh, nggih. Nggih. Menawi ngasan kula badhe masraken tindih ing Surabaya ngarep panjenengan kan. Ah, ya atur kene. Bagus ya. Singan jati. Kanjeng Wong. Ya. Sasamunipun panjenengan paring dawuh. Kemarin Kang Putra nyuwun ta baik pangestu Kanjeng Wong. Aja kuwatir kon yen wis bisa ngentasi pakaryanmu. Kowe bakal takokake marang hati-hati ya. Oh, mong suwir.
bocah nugal kawarisan. Sakti Mondro Guno, aku bisa mateni bocah ini sore. Neng yang didulu poro bupati poro mentat Mojonegoro pura pantes. Pura aku nduweni akal. Oh, cara sendiri. Iya, nduweni coro. Bagaimana caranya? Bocah kuwi tak kongkon mlebu babat alas nambas kelingan. Namung kok kowe ora ngerti to? Yen nambas kelingan niku alah kanggung lewang-lewung, yang tahu itu kan Sindrejo kan enggak pernah. Lah, mulo kowe manut aku. Iki bocah iki cekake tak lebu aking roropan. Dadi ora bakal bali urip mesti mati nih. Jadi akan meninggal di sana. Oh yo sak mesti. Oh, kali situ rejo. Kalau begitu akan saya beri hadiah apabila Joko Bresongan bisa mati. Saya punya bintang emas dan 50 golden tiap bulan. Piye? Bintang emas. Aku mbok weni bintang. Iya. Do kowe. Aku neng bumi Nuswantara iki wong nomor loro. Sopo sing kuling pangkatku kowe ra enak. Heh. Lek mung pangkat golden apa kowe mau? Wah, arep tak nggo. Bintang emas itu untuk kehormatan dari Kurgiliana. Nah, di samping itu juga akan saya buatkan loji khusus untuk Sindrejo. Iya, sampai di istilah pertanggungjawaban saya. Arep kok wene loji. Iya. Yeah. Loji. Beh. Loji sing ana coronge kaya wit kates sing ora ana godhonge to. Maksudnya? Mbok anggap aku iki kaya wong kos ngono piye? Bukan begitu, yang istimewa nantinya dari arsitek yang kedatangan dari Belanda. Lah kowe iki ra ndeleng to? Yen ing Kartosuro iki keraton kaya ngono, sing nganggo paukiran kayu jati, mubeng, Kan begitu apa yang dimaksud dari tuan dari Sindrejo minta apa? Ya wis sakarno ning kaya ngono-ngono ku ning ngene iki wis wah ketinggalan jan. Kalau gitu pasti ada yang menarik untuk ngeri Sindrejo. Apa maneh? Akan saya beri noni-noni dari Belanda. Piye dok? Noni-noni dari Belanda. Noni itu wong sing ayu-ayu. Iya, wanita yang cantik. Sing rambutnya kriwol-kriwol. Iya, ada yang merah, kuning, dan lain sebagainya. Wah. Apa yang diminati oleh mereka? Yen pancen kowe tenek tak percaya. Kowe ngarjai noni-noni sing ayu-ayu. Untuk bojoku sing sikilin jeber-jeber. Hatu enondong-nondong. Sing gusine ireng-ireng. Iku bakal tak pateni kabeh. Ah, itu bagus. Kula aja kuwatir maneh. Nek bab perkara patine saunggaling iki. Dan bukan itu lagi. Kalau bisa siapa orang tanah jawa yang tidak setuju dengan peraturan-peraturan Belanda, bunuh saja. Pateni kabeh aja kuwatir. Aku sing tanggung jawab, ya. Ini ada satu yang tidak senang rupanya dengan orang Belanda. Yaitu Najan itu sudah mantan tapi enggak cocok sama saya. Sopo iku? Temenggung Jengrono mantan Temenggung Jengrono. Ngono kuwi kok mikir to? Lain itu pasti itu ada kuasa di Jawa Timur. Kowe iki lak wis ngleksanake sodoran, wis keturutan, wis duweni senopati anom. Ya sak mesine kowe iki yo rupian-rupian to. Maksudnya? Lah yo seneng-seneng. Iya, tapi Sindrejo harus dibunuh. Ya aja. Maaf, Bre. Iya itu Jengrono. Jengrono. Mengko diparingi minuman sing soto neder. Apa jenenge kuwi aku ora ngerti. Ya wis iki jenenge bar dan sebagainya. Mungkin diwene. Terobos. Oh gitu. Hen, god. Kalau begitu, saya siapkan semuanya nanti untuk Irwan ya. Iya, ayo siapkan kabel. Thank you.
tapi untuk Mas Waro tutup ya lah apa-apa di mana-mana lah aja ngomong tau iya nek dewe mbak, lalu itu lo melok uang lalu lo jaminnya dong kok jauh boleh kamu ngarep pikiran aja melok uang ini apa-apa ya boleh dikongon sangir-sangir bang tak pisan mbak soalnya kan justru jaminnya lo mbak lah ya ngomong lah ya mana-mana ngomong lah ya ngomong tau kalau katanya lembun tapi kakak kok biasanya bapak ibu boleh mari ngudu-ngudu itu bang yo ya pun jopo kong apa yang sih ngomong segal kong itu pak aku mau jawab dek sari pak yo dek tasiun mulai jam itu sampai jam songo nali mana nang iku apa gini bis yo apa sini terminal le Arsenal yo Arsenal itu kalau ini sepak bola kan ini bis lo terminal Kaguet, aku tuh kene omahmu. Ki. Sing dadi kepala somah ki sapa? Kula. Jenengmu sapa? Kula Demang wong dongkol wong. Demang? Dongkol. Wis dongkol. Terus sing tuwa ki? Bojone. Bojone. Isih dadi. Lho, lha ki tase kanjane jan apa? Jane pun kula pegat balik mawon. Iku aku lho kan ngomong apa sih Pak Yo? Wis ora usah ngomong pegat-pegat ngono, wis tuwa rapik. Lah ngene iku. Terus sing ayu ki sapa? Iki anak kula. Ale kula kula nggih kelompokne mriku kok. Kok kowe melok gabung? Iya anu. Iku anakmu. Kok ya ora pantes? Soale wong anake ayune kaya ngono, bapakne kok bongkek ngono. Kula napa bongkek? Iya. Mboten. Apa? Wicunge ambane men sajrone ngono omah kene iki pira kabeh jiwane kula bae anak sekawan papat yo mangertenono yo Pak Wongso dinane iki aku teko ning omahmu iki mung perlu arep cacah jiwa kok dicacah dadi apane aku dincel-ncel mawon apa yo ngapunten sanget ini bapak kulon itu ngabus ngeliat niku nun sewu lepat kulon apa kok badai dibuncacah mangerten anak gue ini dadi demang ini nganti gue wis dongkol ini mesti lah ya suwe toh ampun kok ya orang ngerti cacah jiwa gue biar ini dadi demang oleh pilihan apa oleh nyogok kulo sogok deh dipilih anu kawulo deh lalu terus yang dipilih lek demang kaya gue ini terus piye kampungnya dadi ini yang penjalan maksud cacahnya menapa? Cacah jiwa ini ngitung piro jumlahnya nah sehingga ada saja yang ngomakin ini pirang jiwa kue ngematur nek papat nek rumien kalau buatan matanya cacah jiwa apa? Ngitung jiwa oh ngitung jiwa kepala somae kue ki bojomu, ki anakmu kue mau ngomong nek saja yang ngomakin ini ada wong papat ini nyatanya saya ini mau telung sing siji putu kula sak menika kesah putumu lunga wis suwe sampun umur pira dheweke lunga umur pira to mbok alah nggih kirang langkung lek mboten 17 nggih 18 ta mbok lah iya kok tega bocah sik sakmono umure kok culno dhewe jane nggih mboten tega malah niki wau kula nembe wangsul saking kriminal saking tasiun nyegat menbok pilih putu kula wonten wangsul ning kok kantos sak mriki mboten wonten wangsul lah jenenge putumu iki sapa sapa Joko Benek mapan kebeneran aduh iki dirabi nek loh kok lanang kok dirabi lanang ya apa sih kang mapan kebeneran aku mlebu desa metu desa sekeing lawang tak leboni iki lamising samudana cacah jiwa bakune goleki pawongan kang aran Joko Brek iki nduweni luput gedhe lepat luput kita Gusti nek perkara lupute iki aku ora ngerti aku iki mung sadherma utusan nek aku bisa nyekel anane Joko Brek iki mundhak pangkatku
umpami mboten saged nyepeng. Wah, dilereni aku. Mula nek pancen Joko Bro iki bener-bener putumu, saiki golek ana. Nek dino iki kok ora bisa masrahake Joko Bro, salah siji ne pen jiwa sing ana kene kanggo gantine. Kang kathah. Pidana napa ingkang badhe jawaken dhateng kula? Menawi si Joko Bro boten wonten kula minangka gantosipun. Kowe lilo dadi gantine. Ning apa ya ana critane? Nek wong salah ki dihukum terus mariono hukume diwakilno iki ana. Iki undang-undang nomor piro? Sampeyan tiyang pun mboten wonten lan mboten saged dipun padosi terus pundi malih. Pakde, Mbok De lan Biung Dewi Sangkrah pisan. Malih ngono. Najan to poro iki pangling karo rupane, mbok yo aja pangling karo suarane to, Pakde. Apa nek bali iki wajane? Reyang iki anak putu poro dhewe, Pakde. Ah iya. Caca delokan kan yo, sikilan. Ya cilake anak-anak tae. Tapi ada wong membro-membro. Tapi kalau apal pak, kalau sih nggak tahu kalau pak. Kok yura percaya tuh pak Degi? Ya cinta anak tawen jo. Lo iya mbak. Iya kan? Iya kan? Orang nih pak Degi. Saya naya jo. Pak Degi. Kenapa sih? Poro iki lek ngekeki mangan mbok De iki ngekeki mangan bare opo Pak De? Jangan lombok. Mak. Heh mbok De. Poro mari mbotok teri ya tingkah riko kok ora karu-karuan ngono mbok De. Lah mbok De mu tak diyan yo ngene iki sik. Iya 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 iya. Yo laler. Dudu. Ah, dudu laler. Pentil kok laler. Mbok. Ora. Wis mari ganteng yo nduk yo. Heh, ora opo sik kon kok mari. Ini Pak De, Mbok De, lan Biung, poro jok kaget. Nek reyang iki balik nganggo busono sing koyok ngene. Sing poro kagoti mesine ngene Pak De yo. Kene opo reyang iki kok kalungan puspori nonce? Mangkane aku pamling. Reyang iki dinane iki dadi duto pamungkas. Duto wis ngarani utusan pamungkas king entek-entekan Pak De. Penuh nak durung ngerti sih yong Mbok De reyang iki nganteni palungguhane Kanjeng Rama tumenggung nduk Surabaya. Nek ngono bapakku wis lengser. Wis lengser Pak De. Gantine kowe to, Cuk. Iya yo. Wis cocok. Ning para jok bunga dhisik ya Pak De. Reyang dadi tumenggung ana mono nduk Surabaya iki sik kulmak tegese sik sementara. Berarti kan iki cek. Lek iya ya iya enggak ya enggak. Durung nampa beselit Pak De. Berarti durung sah. Lah lek anjen kok ora tadi dadi apa jeneng ngantene wong tuwa marang beselit. Ya aja ati kan muluk-muluk omong ulung lah. Lho, la iku apa Pak De? Ya lek kaya beselit lek gak iki. Carane Pak De. Berjuang Pak De kanggo kawula cilik. Golek ngono. Ngene Pak De. Reyang bisa nampa beslit ning ana sarate. Sarate. Nek reyang iki bisa mbabat alas nambas kelingan nak yen raja maulana. Ndadekno karang pradesan nambas kelingan. Ngono iku kon sanggup apa ora? Reyang sanggupi. Bodote reyang bisa kepingin mulyakno kawula. Iya, tapi ati-ati ya, Jung ya. Sarate akeh, Pakde. Reyang budal toko Surabaya nang nambas kelingan ora kena nitih bae to. Gak oleh numpak perahu, ora kena nggawa pusaka. Tapi nek mau caluk ora oleh. Ya ora oleh Pakde iku padha karo pusaka Pakde. Terus kowe perjuangane nggawa apa to, Nggih? Lah iki, Yung, reyang ngebyur samudra kairing bedil glindinge para kompeni iku minangka pangormatan Pakde. Pangormatan ya apa sih kon? Kok ngono? Nek bisa gara kompo terus jero manci bet belek blekutuk tumpes Pakde. Tapi wong berjuang jadi pati lan uripe menungso kudu menungso sing nentokno.
Gusti sing gawe urip iki sing nentokno. Para jok cilik ati, rewang-rewang ana memuji njaluk karo sing kuwasa, reang bisa keturutan apa kang dadi sedya reang. Mulane iku, Pak De, Mbok De, lan Biung, reang njaluk iki pangestu mule iki den ana ya, Yung ya. Iya, iya, Nak. Yung, ibu lono anakmu. Kalau apa-apa ya cung Pramang apang siro nyimpang Pramang putih siro nyingkri Yang bisa kau bikin mangan ala Pebrayang cung apa mana awak mungkin mang berjuang Yang bisa aja nyandung seng Nyandung apa-apa Nyandung aseng kalau sari ini kemuliaan Yungkir ya cung kau bikin Yung Reang jumangkah toko ngomong nganti nambah sekelingan ojo nganti poro Neteh kok banyu moto itu ndak dadi sandungane anak poro ya yuk yuk Iya jong ora jong aku ora bakal kelakin biru jong Mbok De Iya Reang jalo iki panges itu poro ya Mbok De Kole. Kowe tak bekas yo li yo. Kowe tak ngerti. Lek kowe kate nang nambat kelingan, nek kono ana sing mengkone ana sing duwe iya iku Raja Maulana. Apa sebabe sing nek kono kok diarani Raja Maulana? Iya iya Pak. Raja Ratu. Maulana biyen-biyene ajale ratu. Mulane nganti pecak daunok kono karena ora saruduk karo toto pernatane kak apa itu sejebane awak dhewe sing ana Kartasura. Oh ngono Pak. Nganti pecak daunok. Lek wis teko kono Raja Maulana aja kok pateni. Lah terus Pak De, malah jauh ana tulung kon ngrewang-rewangi apa sing dadi pakaryanmu. Pisan ping pindho Lek kowe kate wewit babat alas tambah kelingan lali-lali dene eling-eling elinga karo sadurunge petang pekara kang cinebut kakang kawah adi ari-ari kakang barep adi wuragil menungsa sakurepe langit sak lumahing bumi lair kok tetep kok garbane wong wedok wong tuwa wadon gak digawani Mas Pecis Raja Brana Mek ditutno sadurur papat sing tak sebut maniku Ngono Pak De Mula saka iku Lek kowe kate tu mandang gawe opo ae Dulurmu papat sambatan kongkon nyangkung kongkon nyengkuyung kongkon ngerja kongkon ngerewani Tapi lek kowe kate turu Dulurmu papat ojok dijak turu Ya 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 Pak De Ya ya Wis muga-muga kasempatan sejamu Muga-muga sing penting kowe lek wis dadi pemimpin jange wis oleh beselip berarti kowe resmi dadi pemimpin iya, iya, ojo lali karo kawulo kon iso dadi pemimpin karo disekoyong karo wong cilik iya iya lek pemimpin karo wong cilik muga-muga besok kabueh kena penyakit cetruk yo iya iya Pak De yo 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 pisan maneh iki pangestu heeh nah yo heeh Pas ringan Pak De. Ya, ya.
gombo kasem ladan jenjang. Terawangan Sang Bagasura saka wetan parane Arso madangi Tribawana. Triwis nyarani telu bawana jagat meratelake jumangkae Joko Brokolo Maksasra negara nang Cawangaling. Saka lidah Duwanawati pinuju ana ing tlatan Ambas Kelingan iki didene Pak Dembok Delan Biung Dewi Sangkra. Lho. Rancung tembang rawat-rawat tembang ibu bakul sinambi warombok menowo alas Ambas Kelingan. Alas kang gawat kaliwat liwat jalmo moro jalmo mati satru moro satru mati. Assalamualaikum salam. Ono kidung kang rumeksa lamun teguh luputa ing lara luputa ing bilahe kabeh. Jim setan datan ana purun maleh ado tanomoke rame. Saka gendak saka ladak bandanen tangane serimpungen sikilit. Jim priprayangane lilu Banaspati kang renggane ana ing tlatah alas Ambas Kelingan. Aja pati-pati para ganggu gawe mbarek Joko Brokolo Maksasra negara. Ya reang jagone Allah, reang jagone Allah, reang macane Allah. Dulur papat limo pancer kang lahir bareng sedina. Sira metuwa iki ana gawe-gawene delengen dhewe. Urteng dek, ning dadaku macan galak ning raiku ingsun nepak aji gelap sewu. Ingsun higit jabang bene sapa sing arep nggone ing tlatah Ambas Kelingan. Aja pati-pati para ganggu gawe nyenggol kulite Joko Brokolo Maksasra negara. Ngungkuli ayang-ayange bakal kesiku karo Kang Maha Kuwasa 40 dina 40 bengi ora entuk sandang kelawan pangan. Alas Ambas Kelingan alas kang adoh sangkan parane. Nanging Joko Brokolo Maksasra negara kadunungan aji saipi angin. Bebajan setahun karapal dadi saulan. Saulan karapal dadi seminggu. Seminggu karapal dadi sedina. Sedina karapal dadi sak kedhepe netra Joko Brandungkap Ambas Kelingan. Thank you.
Woi! Ojok Susadi, adikku Sakti. Halak Kang, pitulung ana adikmu iki Kang. Adikmu iki lak tresno karo paksa manungsa Kang. Yen kowe susah akane marah ora karo-karuan. Iya, cet sampeyan ora iso pitulung aku Kang. Halo aku tak bele patiku Kang. In kaya mangkono aku tak mudun di bangsa lelembut aja nganti bareng wawalari uger ing bangsa lelembut ora oleh di karo manungsa di alah Kang alane aku sakti tresno karo kesatria iku lah kok ora oleh meneh tak belepati kulo Kang dadi nek kowe ora katurutan kok belepati iya Kang aku kelangan karo kowe kakakku sing sakti mandraguna ora iso nekani kesatria iku mau. Iya, kalah, Duk.
tak suni marang anger jagat muga katurutan apa kang dadi kekarep pamudi. Iya iya iya. Nyumi kira di tak tekani. Susah mung kepingin pawongan jaman longso yen ora bisa kelakon bakal diendengake pati emantir adiku lulu. Iya toh tetake ni Bare Aji Pameling bakal tekan ning alas kini enten di sautoro. Semriwing kalebon Aji Pameling sajroning jiwaran lorogoku. Iya. Nek ngono ora mangerteni dorong katon yen aku ono sak mburine. Mangkane adiku gandrung kapirangan karo bocah sing jenenge Saunggal. Jomblo kira nek Joko Bro iki bocah sik wingi sore. Mangerten ono. Joko Bro kal maksoso negara. Najan to bocah sik wingi sore kadunungan lisah jaing katon. Lisah lunga jaing jaya katon samar-samar menang ningali ora dan ulang dintingali. Yo, Aji Pameling. Aji Pameling. Datolo sifatullah wujudullah ungsun ning mandeng maring Allah. Apa kang ingsun gayo kenapa kang ingsun sabdo dadi sabda ningsun sabda ning Allah cipta ningsun sabda ning Allah. Tak gayo kena tak tipto dadi sokok kun fayakun badar Aji Pameling. Niku itu Aji Pameling bisa wasni sopo sejatine aku sing alas nampas kali ini rupa ora kaya menungso bawat dan ora kaya jalmo sejatine sopo kowe iki sana wis pantesen kowe ora marui ya aku sing menggone alas nampas kalian gini opo jare aku yen pancen kowe sing ngrenggani sajroning alas nambas kelingan apa kowe sing diarani Raja Maulana ora sisip ora liput bener aku kang jane Raja Maulana. Oh lho mbok Maulana mangertenono Joko Brekolmak Sastra Negara ya saunggaling mlebu nang nambas kelingan perlu goleki wujud kang aran Maulana. Ora ana telu papat mung siji yo aku. Si aku arep takon sing jelas. Apa bener kowe kang diarani Saunggale? Ora luput. Dadi kowe iya Saunggale aku. Mantuku. Mantu.
mantuku mangantuku, mantuku mangantuku. Orangnya kok mantuku mantuku mangantuku ki? Orang mengerteni yen adiku satir ki gandrung kapirangan kepingin ore bebarengan karo kowe saunggaling amantuku mantuku mantuku mangantuku mangantuku. Oh wes piye piye Maulana, piye piye ngertenono ya Maulana, pawongan wong kaya aku mlebu nang nambas kilingan iki isek dadi duta, tegese iki utusan. Sing perno saking kepine reyang iki mulyakno kawula alit. Nganti reyang iki mlebu nang nambas kelingan iki totoane nyawa. Mangerteno no? Reyang bisa nampa beslit kang resmi saka Gusti Pati Sindurejo. Lek wis reyang keturutan babat alas nambas kelingan, nak yen raja Maulana sak wadya balane. Lah kalah. Dari kowe iki arepe babat alas nambas kelingan? Iya. Bakal dadi sing Kak. Papan sing rame bener. Kowe wis dilebok lekar larapan karo bangsa Nakudala. Kok kowe ngomong nek Joko Brek iki dilebokake larapan iki piye? Yo jelas dirahpatine. Sopo jalma menungso sing mlebu alas nambas kalian iku bakal temukane pati. Mulane bukane iku Maulana, tak jaluk lega lan legawane ngatimu. Nambas kelingan tak babate tak dadane karang pradesan supaya reyang iki bisa nampa kak beslit kang resmi. Lah kalah ora usah ngelangil kowe babat alasan mengko bakal tak rewangi awit kowe gelem rabi adikku si Satir. Heh, rabi karo adimu? Pikiran lah kowe iki duwe adi. Loh. Lah iya lali kakangane kaya ngene terus rupane adine iki kaya ngopo? Oh. Adiku Black Sweet. Apa Black Sweet iku? Hitam manis. Iki kok ana bangsa lembut bisa ngomong. Adiku kate wis I love you. Apa iku I love you? Cinta padamu. Piye opo pinruk karo adiku senajan kakangane kaya ngene? Ning adiku menor. Ngene, nek pancen kowe lega nambas kelingan tak babat tak dadekne karang pradesan, tak turuti apa sing dadi penjalukmu. Dadi kaya mangono. Kowe gelem nrabi karo adiku tak ewangi nan. Pokoke yo bocahe apik nek kaya kowe. Ojo kuwatir. Nek kaya kowe terus piye? Wis ngadep rono, tak juli adiku. Ngadep nanti. Rono tak itungi telu oleh wasne. Ora bingung keblinger kowe. Wangel men. Satir yo di. Dadi jenenge ademu Sampir. Kowe ganteng-ganteng sik dublek. Satir, Dewi Satir. Oh, Dewi Satir. Ini nduk. Pawongane ngadep rono kowe tak itung telu kok bakal wasnorin. Apa ya duduk nek njeluk panggondoku parasaku iya iki sing mbok golek. Kene. Wis to iki? Wis durung. Iki rupane wis rantak-rantak to wetan. Awas, siji. Loro setugel. Nanti titik wis gak serantan. Wis mbok ora usah setugel kok wis mencorong to wetan iki. Telu. Iki sulapan apa tenanan iki? Ya iki sik menor sian. Sik dorong tau sik pantir, dorong tau diambung jaran. Bah. Ya iki. Sapa jenenge mau? Oh, what's your name? Jenenge Dewi Satir, Kang. Oh, you name Dewi Satir. Yes. Lah iki sawunggaling modern iki ana basa Inggris barang iki. Saking saiki alas-alas kabeh padha akeh sing pariwisata, aku sampe bingung golek papan kabeh dikae coba kabeh dikae pariwisata. Nganti karo turis aku apal. Dewi Satir, apa ya bener kowe iki tresno karo aku? Bener, Kang. Aku tresno
Nek panjen kowe tresno karo aku ning yo ana syarate. Iki sik nedeng-nedenge peperangan. Bangsa Walanda njajah katentremane kawula ana bumi Nusantara. Nek panjen kowe tresno karo aku njaluk kowe gelem melu nyengkuyung. Iya, Kang. Bakal tak rewangi sameleke. Basmi Belanda nang Kang. Basmi Belanda. Ya ora apa-apa, Belanda. Pokoke ora Belanda ora apa-apa. Iya, iya. Yo, nek panjen ngono. Kakang Maulana. Iki aja ngenteni colok lintang obore rembulan. Dina iki aku njaluk nambas kelingan dadi karang pradesan. Kene iki kuning ana syarate coba tak dukung. Wis ana maneh to iki. Bocah ganteng. Cekelen dhisik, tampan ana dhisik. Jenenge tumbak lirane minangka piandel ing alas nambas. Kakang Maulana, kowe ngulungake pusaka ngawujud tumbak blering lanang. Iki pamor, iki pamor apa? Pamor kencana. Pamor kencana ning medhot tengah. Tegese, lho. Perjuangane besok bakal medhot tengah, bakal ono sing neruske. Oh, kaya ngono. Lah terus iki kapan dadine Karang Bretesan? Aja kuwatir, aja ora kesuwen. Ayo di, aku tak manjing no jiwa ngam dina. Ayo. Nambas kelingan wis katon padhang sumilak. Amujutake nambas kelingan dadi Karang Pradesan. Wis dadi panyune Gusti Pati Sindrejo. Menawaran Joko Brekol Maksoso negara bisa mbabat alas nambas kelingan. Beselit kang resmi ditulungake. Ananging yen nganti nambas kelingan wis dadi Karang Pradesan, beselit kang resmi ora den nulungake. Oh. Jomplang. Kaprabon Kartosuro ijo. Saking mampu. Sinten niku Kak Mas? Wis dadi Karang Pradesan. Kula kepareng. Kula aturaken bekti kunjuk ing ngarsa panjenengan Kanjeng Wong. Iya atur nuwun tak tampa. Kanjeng Wong cakraning rajembah kula katur Kanjeng Wong. Ya tak tampa ra liwat pangestune Kanjeng Wong ditampani nggih ya sanget anggen dalem mundi Kanjeng Wong.
Terus sak banjure piye, Ger? Iki. Kula badhe nagih janji kan, Pak. Oh, iya. Supe. Ger. Kowe bakal tak paringi beselit resmi saka ing Kanjeng Waya. Iki matur nuwun sak dereng iki. Iki ana ucapan matur nuwun kanggone kowe, ning kene kowe bakal tak wenehi pahormatan saka ing Nederland. Oh, iki. Matur nuwun kanjeng, matur nuwun. Lho, ayo dijupuk to. Nyuwun sampeyan napa dipun kebarengaken kula jumeneng kanjeng. Iya, jumeneng. Iki. This is a drinking. Ayo diaturake. Iki unjukan saka Nederland. Yes, very good. Monggo kanjeng. Mulai dong kanjeng. Mboten rumangsa menawi gadhah lepat kalian kula. Cok. Awake kon njuk salapan nopo, Cok? Tegesipun. Nek awake kon pegel karo Jengwana bener enak. Mergo kon kate dikei minum menta tampil. Nggih. Kon ta yo gak ngerti. Wonten napa? Kanjeng Ramamu jaing rono iku wis lalis nang wis tepekaning Kanjeng Rama sampun tumenaning sedo. Nah, ingkang medhai sinten Kanjeng Rama? Awake kon ta yo gak ngerti. Mati de Kanjeng Ramamu mergo dikei menompe teko bangsa Londo iku duduk menompe nak iku racun tunggale sing dikekno karo awake kon. Lek mboten dipun keparengan kula badhe ora tarit bangsa Walandi Kanjeng Rama. Lek ngono dina kita ideni entekno bangsa. Amuk-amuk umpeni. Jaga gua karo Kanjeng Rama nilik Mas Jangrono saunggale. Iya, Cok. Dina iki awake kon ngenteni bangsa Londo, jeng wa balik nang Sampang. Oh, dhisik. Mboten iki, Kang Mas. Balik nang Sampang. Nggih, Cok, wong Sampang Bedurasa. Maksud lek Kang Mas Sindurejo terus pundi? Iki sawise kowe nguber sik. Iki sabanjure saiki bocah nang. Joko berak sawung galing kula kengken balik tentang sini Londo. Oh, nggih. Mboten iki Kang Mas Sindurejo kok kate nyusul kula enten napa niki? Ya, kene, Ki Mas. Nggih. Iki Joko berak sawung galing balik nang tang sini Londo. Nggih. Ora isuk ora sore pun Kang Mas bakal ngomong karo kowe. Nggih. Yen to kowe dina iki bisa nyekel anane sawenggaling. Nggih. Yen wis kecekel, mangko aturne ana ing ngarepaning
bangsa Walanda. Nek kula sakit nyekel Joko Prasawunggaling disukani hadiah napa kula? Nek pancen kowe bisa nyekel Sawunggaling. Nggih. Petung turunan ana ing Sampang Medoro bakal tak aturake karo kula. Nek kula mboten sakit nyekel. Ya sak mestine tak copet to. Kula cekele Sawunggaling. Ini saya kena ya ojo tak terus nawa ikon gak paten di bongso Londona sebab awak kudu ngerti tak ya masih oke ya apa bongso Londo ini sehingga penak karo bangsa ini awak itu kena kajeng lo panjenengan menikah menombol boten ngertos bongso Walondo alon-alon oleh bonto bonto karo bongso Jawa iya awak aku ngerti nak keng awakmu ya kudur nak bongso Londo gawe dalane kereta geni gak wurung sing rasakno penak ya bangsane dhewe nak kanjeng wong panjenengan tiang ingkang gampang male ilat maksud e ngaten pantes panjenengan kula pedhot kok desi nak aduh lek sampe pucuke mlebu rene brodol adae berkat nak nyatane pun panjenengan menapa tasik wedi kalian getih kanjeng ini awak kan ta yo gak ngerti iki kape politik belete jengwona maksudipun aku ngerti nih awak kon kepingin nerusno perjuangan di kanjeng ramamu nggih mulane dina iki kita akal manuto awak kon karo jengwo caranipun dina iki kon tak rangket tak sowano nang Kak Mas Pate Sindrejo lek sampun dugi nggone wis teko kono jengwo tanda tangan beselit pitung turun dadi bupati nok Sampang Medoro jengwo tak balik tumbak tak balik nontek no bongso Londo pasalah bongkoan kan jengwo ayo manuk di masa kerana kita bisa nyekel di Sawunggaling ini bakal tak sesuli nyekel ada yang Sampang Petung Turunan ya, yang kulau dari yang lega yang buatan tanda tangan nah, ini ayo, boleh aku apa kuih kertas yang buri oke, kalau tak lupu tanda tangan ini tanda tangan yang buri ayo dong, di tanda tangan ini dong wis tau Kak Mas Pati Sindrejo pun rumangsa lega kula tanda tangan beselit berarti kula pun resmi dadi bupati Petung Turun ten Sampang Medoro sakniki kula tak pamit wangsul ten Sampang tangge kowe pamit nah nggih nggih kenging kula sak derenge wangsul kula tak pamit kali kacong Joko Brok Sawunggaling cong Joko Brok Sawunggaling iki penggane jengo wis mari cong yo. Jengo tak balik nang Sampang Medoro tumbak podo korot karep podo bosah pase batangi bongso Walondo kaya dining babatan pace nanging lali-lali podo dene lingno
nalika semono reang nompo tumbak blereng lanang pamor kencono sing pamore pedo tengah iki eling wekase raja Maulana. Mbok menawa perjuangane Joko Brok Kalmasasra negara durung bisa tuntas, nanging para kawula kabeh ayo padha dieling-eling. Lek besok wis ana wong cebol kepalang teko lor wetan parane, katik nggawa umbul-umbul gendera kelaras, iku sing bakal nerusno perjuangane Joko Brok Kalmasasra negara yo sawunggaling.